Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ini ceritanya aku besar tugas bos. Ini apa anu sih bos? Kamerku bos. Nah, iki buan tadi sak wanteng, santeng bos. Kan ayo, kah tak beduk engko. Beduk siapa ya? Dulu ada malah ngukuri motor kalau motor malah dikeroki ben apa to? Molen. Bos jajan bos. Kayak pae denane yo. Apa? Gantal arit. Tangane le sarit nang le. Ya apa kebaca? Ya enggak aku Dika. Terus Rio. Matamu dulu. Apa tuh? Laki tangan turu kok. Oke bos, jadi iki Apa ronda rene. ditane arep budal neng bon bos makarya bos. Apa madhep barang? Anu buka budak-budak. Iya iya. Ya itu. Iki mana neng ngenamu lho kah? Menawa neng tumpangane ya. Ora enak ya tembang. Iki ngenamu ki enak tumpangane. Ngene aku ora enak lho, ditalane jebret to. Rian di ta? Dia wonge cicik. Ora. Diomongi ya. Sibuk. Go punya. Eh? Kalau ning guru. Jebret to. Aku wae. Awalnya rusak. Apa to, Ge? Diomongi cewek tadi. Apa to? Kalau dikarusan lanang wedok apa to? Wedok tendang masak. Aku lho wis nggodhog ki banyu soleh rong gentong wis oleh. Oh iya. Blonjo wis kok Menak pasar. oh. Nek kuwi menak iki. Janji numplak rambi adak kowe engko. Taleni. Kerja jam 09.00 lagi budal mangan ning kono ke jam 10 setengah 11 lagi awet. Jam 1 udan mulai kerja mau sak jam bayaran njaluk genep. Mun aku. Wewe lho aku ngitung lho hareng lho Kak. Kletang ngono kuwi yo arep hareng yo pikir-pikir. Lah ya wingi jam 09.00 budal ke sarapan setengah 10. Jam 12 mulai, setengah 1 mulai. Udan gluduk jere alasane wedi gluduk. Diangin. Jadi banyak orang ucul ya. Ya wilo. Ayo tak selalu dan ya kok teko kono dan mulai. Gombal lho dadi tempe ka lho. Ada tanggonku malah perang-perang dina ra garing. Aku bol ini jan malah. Bol ini Pak. Olini opo? Piye ta wewe mbok gembosi malan? Piye ta nek rong padha bingung.
Budak loh. Iya. Wong iso. Udah bos, budal di mana? Jak gelut terus nek nang omah ki kok. Etot, bos iso teko kene kancil. Duit sarapan. Jelek sarapan. Rendang. Kowe nyemprang sapa polas? Bolas. Los unek yo. Dalah suwe apa gak bontot iki? Gak. Tak kira yo tak emehno paling 10 tank yo aku. Modele lho. Ning kene nggone lho iso gak bontot nek piye gak maksude pakmu. Siji awake dhewe rene ya to? Iya. Lah rene berarti mulai apa iki? Mulai sik oh. Oh, alah. Karek ngepolasi bar jel sedino. Aku tau nyemprot. Paling karono 7 tank kaset. Jadi iki bos kegiatane wong gunung enang-enong, ya tau. Ya niki wis sing didemek wis baon. Nandur jagung, nandur owi, telo. Kadang ya nandur apa? Nandur bayek. Kembangane iki ngono. Udan-udan Nandur bayek. Lho. Udan lho, Kak. Wis ngudan-ngudan apa boleh diudani. Ngono. Ya loro-lorone. Iso loro-lorone. Nah iki buangku iki winane iki polokeh iki. Wis sampean wi arahmu poso minggu mbok cek sing ndi ta? Iki ya sing wis resik iki. Kene iki. Ya oleh-oleh jiki. Oleh-oleh Iki jiki. barang winean piro? 17 kilo apa piro tanggon. Iki. Heeh. Kene nane iki pas tau sung kalah piro jagonge? Oleh 270. Jam apa? Kene kita kok Iya, ora. 270. Sing tau sung karo sampeyan. Iya. Tapi kok sedilit ngono lah. Anu ose ke to? Glondongan sikok truk kalau. Kowe kabar oke? Iya iya sing karo sampeyan takon go munggah ditumpuk ning kene ka apa to? Mau walian ke yo? Iya iya. Walian ke 170 sing panen anu kedua. Panen pertama 200. Nek aku mau ngusungi Soalnya biasanya yang panen pertama wi jagung wi pertumbuhannya apik terus gak telat banyu terus wae wi maksimal bos. ya. Nek misal Walian kan wis banyu trocoan. iya. Nek walian kan jagane tada udan lah nek wis wayah jagung apa wi kembang lincip loh. Kembang lincip. Nah kuwi dewi gak oleh udan buah wi gak iso maksimal kan. Buah cemono mati. Juga mati, cuma gak iso maksimal. Mau misalnya buah wi biasanya Sak lengan ngene. iya, Terus malah sak ini. sak rokok ngono. Iki malah sak tembakan sikil. Biasanya ngono, Bos. Ya tergantung tandurane maksudnya. Nek wong kene iki sing rata-rata sing anu abu. Ya. Minimal abu. Apik yo. Abu kudune. Abu kuwi kudu. Mane abu barang. Ya maksudnya ini 1 kilo kuwi abuke sak-sak. Ngono, Bos. Bagi dulur-dulur sing tani, ya misale enek 1 kilo wi 2 sak malah cancaya apik. Heeh. Sing ngono, Bos. 1 kilo 1 kintal lah. Ya, sak kental malah cancaya apik. Cuma aku nek lemah kene kan lemah subur. Ya. Jadi lemah subur, Bos. Cuma daerah. Iki udanan bisa lempuk pisan. Heeh. Nek ning kene iki aku nandur biasanya ya 1 kilo 1 sak. 1 karung pokoke aku. Misal 17 kilo ya 17 sak. Kelo Kang kopek Kang. Apa? Manuk gowok manuk kelo Kang. Oke ta? Apa? Ben iki gowok manuk ke. Manuk. Heeh. Alap-alap. Alap-alap. Apa kan? Iya. Jala. Gelem gowok e, Mas. Gelem kok. Turune tak anune malah ning jero mok. Kayak kena mok kayak ada anu lho, Kak. Apa? Anu gel. Dibolongi ngono mok. Oh alah, ya wis ra aku. Oh, pring lho. Pring lapi. Pring Pak, kotek. Nggo manuk apa kae jenenge sing kotek mbadi warna-warni kae? Anu lebet. Heeh. Labet. Labet. Kene pring apik kuwi. Nek turu ning anu temuke ke dulik. Lah iya kayak kowe gara pring sing gedhi, pring anu lho, pring ori lho. Kowe gara sing gedhi engko bolong ngono. Kan wis anget ta dene ning kono. Nah, jadi iki Kak, Gus kene Dika.
Rio nyusul lawan Rio ki ngono rencana nyusul nek sido. nek gak sido ya gak. Wis ya mbok. Nah, ngambane lho, Bos. Sampe ambane dalam kalau cerima apa Gunung Gede. Gunung gede turun-turun. Kagak tak dengeri kerja pokoknya akhirnya kewabut mesti mubeng rono ngalon lagi rene Ya udan wi. Dan mubeng. gak ngulon nih Oh lagi kepian ngawi akhirnya ning kene. To. bersih nih gini be aku sing karo kowe kalau pisanan nang rai bisa dan ngono. Pas angin ya. Hmm. Kalau udan es. Udan watu piye to kira ning rai selare apa. Akhirnya enek kancil. Tak golek ra enek endi lah. Tak celuk yo gak enak tiba wis metu kono. Lah rene kayak malah munggah ra nemen. Metu kene. Tidak kok. Ya tidak rono lah. Tapi munggah dhuwur. Ya cuma munggah. Kancil berat. Kan kae kemane jono sing diang-diang. Sing kemudian wong gini wis wayang ini iki. Iya ta, mbon dindir delok ta kae. Leke kulon kae. Tapi telo ini ki sing gung kebedrat ini ki piye ya akhirnya? Piye? Coki. Nek prediksimu jangan terang praja. Nek ketoke nek nrimo anu ya iki trojoban terkadang terangin jenek meh 20 dino. Lho. Bisa. Tenan jajalan to. 20 dino tenan pora. Jenek 20 dino terang. Iki berarti malah kowe aja nandur sik. Ya nek wis selesai ya ora apa-apa. Ndak. 20 dino mati lho Jil nek lemah kene Jil. Lejrimu subur mah iki. Lho subure tetep mati soalnya kene iki lemah kan apa? Kan nek kono dhek gak ana udan terus kan lemah iki kan gampang garing. Kan beda. Siram ya. Modar nih tau kan dinami jago yang penambahan nih. Perminan piro? Yo iso ke ya 16 lah paling. Bisa. Ngono bos iki aku ceritane kegiatanku minggu ngene iki nek wis wayah udan-udanan aku busrek ning bawah nandur. Kan montani bos aku. Ya. Montani engko nek aku gak nandur wis tangi celengan ngopong. Celengan iki celengan ning bawah. Celengan bawah. Ngono iki konten tak kira pakai bos. Pokoknya sekian dan terima kasih ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam aso. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.